Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang banter. Aku iso loh. Iya, les kok aja dinyanu. Kayak ngene iki lho. Assalamualaikum. Aku mau izin. Ya jal. Wes kowe iki ngger salam, ngger salam. Wah, kowe. Ah, kita. Salam. Ayo, ora tok duit ta iki nek ngene iki. Nggae channel YouTube nih, mau ngomong yo, ora tok duit. Halo, ora usah. Channel masak-masak wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kembali lagi bersama saya Khairul Adib dan kena yang mabukan. Aja nih, iya mulane aja menengah ya ngono ya. Tapi aja aku nak pak motor menengah. Iki orang pak motor iki. Iki tuli biar ngarepan iki. Iya sih. Orang sama mabuk iku. Orang sama mabuk ya. Oke, sangger follow IG ne wonge kok. Ngono follow followere 10.000 wonge ngeblong ambil aku. 10.000 kok malah update story terus wonge. Kesenengan wonge. Sing delok yo bocah-bocah bae. Kali ini menggunakan apa iki? Iki jenenge apa iki? Bus shuttle iki. Truk apa iki? Fusota Hino. Ora ana tulisane ya. Mitsubishi Fuso ya. Di map ngendi iki? Sumatera Bema Safarul Ilham dari Bandar Lampung sampai ini Kota Bumi ya. Madura belum tahu, Sumatera apa mana belum tahu mesti. Nah, aku wes luar daerah aku wes apal ya, Mbah. Yo, oke, langsung saja. Wih. Oh, no motor mabur, Mbah ya, pesawat ya. Saya ikut tak boleh di sini aja, Mbah. Iki motor apa, Mbah? Ngene lho ngono carane, takok-takok sangger ngono. Iki motor apa, Mbah? Iki lagi apa njuk muatan barang ono muatane. Dadi ini yo nang iki Mbah yo rapate abot yo. Eh, mburi aman ta ora? Ke kanan. Aman. Masuk, sik. Awas. Kena ini. Wis, masuk, Le. Oke, masuk Mbah yo. Aman yo. Langsung saja kita tancap gas Mitsubishi Fuso. Sik, mape langsung. Ning Sumatera ono matahari malah apik mape. Mampir. Itu apa? Mampir kon mampir matahari ya. Oh, muatan urung belas malah kon mampir urung bayaran iki ya, Mbak ya. Urung bayaran, Mbak. Mansek, Mbak. Mampir ke warung. Iya, ngendi iki warung akeh iki, sih. Sing tulisannya ayam bakar ana, Mbak iki. Iki sego kucing kabeh. Ora ana, Mbak iki. Wis engko nek ana warung apa masakan Padang, wis tau ning warung Padang, urung tau. Alah ya Allah, ngenese uripe. Ya Allah, warung Padang urung tau wonge. Makanan pedes-pedes tok iki abang, pandek. Sik, rem. Oke, ana dadi ane. Wih, terima kasih. Apa iku? Telah menyalakan lampu utama ada belum kok. Nah, iku lho. Oh, ora cetok ya. Yuk langsung jo. Mangkat hidayah terang ya, Bang. Truk pusone ini plat K. Plat K ini dari mana ini? Karis Medan Pati. Dari Pati. Oke, masih lurus terus, Mbah. Ini Gunung Kapur apa ya? Ngarep kaya nek pas Tuban niku ya. Ora tau Tuban gitu. Tahu. Tuban ora tahu ya, wis kebang gitu. Kok Gunung Muria, Mbah. Awas. Ush, meh tabrakan. Meh sempretan tapi masih aman. Iki sopire wis pro soalnya, Mbah ya. Apik, komang ngambil iki. Mending iki ya. Apa iki kok? Iki mapri mang yo mapri podo free ne orang bayar. Sing bayar iki truk fusone iki bayar, grab iki bayar, wildope bayar. Ora mudeng. Awas, belok. Kenai. Kon mandek. Kono lho, iko lho. Kendaraane kon mandek. mudun kowe. Ora cedhak. Cedhak. Oke, lak. Wes. Meh. Piye iki? Sido nabrak? Urung sido, ya. Sik. Hop. Awas. Iki piye iki? Soale bodine dawa. Wes, pol kanan. Aduh, jegur apa ora iki? Mundur. Wah, pesawat meneh. Siap. Aman. Aman. Oke, Mbah. Langsung gas. Wah, dalane sempit, Mbah. Iki ana kapal gede kaya ning pelabuhan.
dalane iki rada sempit iki ya. Ini jadi harus hati-hati. Kita engkoning setelah jembatan ada warung warung pecel, orang ayam bakar tapi. ayam baik, nanti bosen. Oke, masuk terus. Ini mulus ya, iki urung ana muatane dadine iki je. Ijeh ra tundang iki, nek wis ana muatane abot. Was, was. Tuturi ora nabrak iki. Pantai, Mbah. Mampir. Iki bane nek kening banyu piye nek bane kening banyu? Tembus ora, Mbah? Ben resik ini. Wes, sithik ae, sithik ae, sithik ae, wes. Mampir ning pantai, Mbah, iki pantai-pantai ning Bandar Lampung yo iki. Iki pantaine, Mbah, ning Map Sumatera Bebas Safarul Ilham, ini megone yo ndelalah pas ora udan ya, Mbah. Iki nek ana tsunami piye iki? Iya, ketot ya, nek ana tsunami ya. Wes, ayo limo, nek ana tsunami. Awas, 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 awas. Awas. Oke, Mbah. Langsung masuk. Awas. Buri aman, aman. Iki ning kene ana warung akeh iki kok. Iki lho warung Padang iki, Mbah. Iki wonge ora tau ning warung Padang, Mbah, keneke. Wis pokoke ngenes uripe. Nah, iki warung lho Omega. Warung Omega iku warung masakan Padang enak. Emang wis tau mbah? Duh, tau. Cak iki sopir kok ya. Sopir iki njelajahi ya. Wah, wis iki ono apa iki? Ono apa iki, Mbah? Lho, kematian ta pesta nganu perpisahan iki? Ulang tahun Mbah iku ono sone ono. Ono balone lho, sik iki apa iki? Lho. Happy wedding. Kawin, Mbah. Wong kawinan jebule, wong kawinan happy wedding. Oke, rame map ya, ora kaya mang ya hutan-hutan tok map. Ayo langsung gas. Wush, meh, sempretan. Mungkin kau nak mampir mampir, orang tutup-tutup, Mbah. Orang limangan ya. Wah, dalan iki wis mulai hutan-hutan meneh, hutan-hutan meneh. Langsung tancap gas mumpung ra ono musoe. Tembus 130 km per jam, Mbah. Iki ya wis banter iki nek motor wis mlebat-mlebat ya, Mbah. Nek motor wis mlebat-mlebat. Yo masuk terus, masuk terus. Awas, nyandak ora iki, nyandak ora iki. Awas, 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 awas. Kanan, aman. Siji, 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 Mbah. Awas. Bokong, Mbah, bokong, Mbah. Wus, maksud, Mbah. Aja deg-degan, wes, aja deg-degan. Iki ngono nek nabrak, nek nabrak iki orang anu, Mbah. Orang orang ngijoli duit ora. Ning kim. Wah, semoga gak crash. Wah, masuk, masuk, Mbah, iki masuk, Mbah. Siji, siji ae, Mbah, siji ae. Ora nyandak, ora nyandak. Untuk jalan apa ora iki? Rantau. Wah, kono ngeblong kene ngeblong, Mbah, padha ngeblonge. Iki piye jalan tengah iki? Sik, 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 sik iki. Nyandak ora, Mbah? Nyandak ora, Mbah? Aduh. Kuat ya. Iki ngeblong, kene ngeblong, kono ngeblong. Sik, sik iki tak pepet nih dhisik iki, ben mobilnya gelem nganu. Ben minggir dhisik mobilnya. Iki bendarane mlaku dhisik iki ya. Iki ngalah. Ngalah we. Sik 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 sik. Sik sik. Oh, aduh macet, Mbah, malah yo. Sik sik iki. Wah, mesti mesti beli sik sik sik. Wes, kecelakaan, Mbah, yo. Sik sidik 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 sidik. Ungko gonggo aku tak liwat dhisik. Kandani arek kandani. Kandang. Ora dikandani iki aduh. Iki kepiye bae iki, Mbah? Hop, walah tambah akeh malah, Mbah. Sik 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 bar iki, bar iki. Bar iki. Sithik-sithik ora kasil. Ora kasil sithik-sithik. Ha, bar iki iso iki bar iki. Nah. Wes aku tak keluar dari zona bahaya. Zona bahaya. Bokonge nyanggrok kok ora iki bokonge. Wah, nyanggrok. Nyanggrok aman, aman. Aman. Menimbulkan kemacetan ya, Mbah, ya gara-gara ngeblong tidak pada tempatnya iki.
Wes masuk. Pijah 124 km lagi ya, lumayan ini. Lumayan suwe. Nah, ini nganti kosong ya, gara-gara ini mau aku terjebak macet lah. Awas. Tuh, ngelak-ngelak ya. Macet-macet toh gambare. Nah, iki drop FPS, FPS-e pojokan kae 15. Jadi ini drop FPS. Ya, nek drop FPS hasilnya gambare patah-patah ning mripat ora kepenak. Kaya iki. Nah, greget-greget mah yo. Greget-greget. Nah, kaya ono pemandangan apik kaya kaya ning ras tahu iki, Bang yo. Kaya ning ras tahu. Tahu ning ras tahu ta? Tahu. Tahu, tak kira ora tahu. Iki air terjun ya. Engko ketok, Bu. Engko ketok, Mbah, air terjune, Mbah. Ketoke ning kene air terjune. Ding. Heeh ya. Sik iki opo itu, Mbah? Iki ono apa iki tek macet? Nabrak. Mampir air terjun. Iki tek macet gene ya iki, Mbah. Ayo lho. Kae air terjune kae. Ning ngarep. Iki dalane iki apa? Terlalu nikung. Jadi ini do macet lho. Tak ada foto-foto di sini. Iya, langsung gas. Awas. Nah, ini apa air terjunnya? Hampir tanah gue? Orang usah. Ini orang ada, oh, do selfie yang kayaknya lho, Mbah. Do selfie, Mbah. Lho. Selfie lah, ikai air terjunnya api. Yuk kita tinggal iki itu. Ono bis nih gini, bis pariwisata. Ono bakul apa iko, Mbah? Semongko. Degan. Ya Allah, degan. Mandek ya iki, mampir iki. Se. Kon mandek ala, ra iso nyabrang ya. Ra iso nyabrang iki. Ra iso nyabrang. Ora uman dalan gini, ora uman dalan sih. Bar iki ya. Dari mobil ini terus waduh malah ada hino. Aduh rauman dalan, Mbah, rauman dalan. Sik aku ini apa nyabrang lho, Mbah. Kan mandek apa? Loh, ini malah ada apa ini? Awas. Nyabrangnya piye, Mbah? Se. Nyabrangnya ke piye iki, Mbah? Oh, macetnya dawane. Kenai. Kon mandek pe mudun kowe. Awas. Iki iso iki. Iso. Oke. Se, mundur sithik ben tani nggon. Kowe jomelo mundur, kowe jomelo mundur. Nah. Es kelapa muda. Sok ngendi iki terke kene ya. Sok pojokan. Bokong iku, Mbak. Bokong terke bener ya, bokong terke bener. Aku biasa nih ngono bokong ya, awas. Ya, ngro awas. Hop. Se. Tukang parkir. Tukang parkir ra fungsi, tengok terus ya. Yo terus ya. Nembus, yuk langsung pol kanan, awas pol kanan. Iya, sampai sini pas. Awas. Se, tak lurus nih. Nah. Wes ya, Mbah, ya. Wes tekan kene ya, Mbah, ya. Nah, lho iki ora tukang parkir. Delok ta. Tukang selfie iki, Mbah. Tak kira tukang parkir ning kene lho. Kan ge selfie. Dada juga. Dada, wes. Wes, Mbah. Iya. Ana tukang selfie ini video call. Nah, ini dia air terjunnya dan ini truknya. Kita akan menikmati es degan. Sebenarnya air terjun. Waduh, ora ana tulisane, Mbah, niki ne. Nah. Harus tak tekan dinding. Oh iya, apik meso air terjunnya. Nah, iki terke iki pemandangane ning kene. Ini pemandangane jos ya. Kene air terjun kene terus laut rono. Laut lepas iki. Untuk laut langsung. Nah, iki laute dadi ne banyu terjune langsung ning terjun ning laut, Pak. Nah, iki ya, Mbah, yo. Oke. Okay.
Terima kasih Mbah sudah menyaksikan video ini sampai akhir. Semoga terhibur dan bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan dan sampai jumpa. Salam gondal gandul gundulmu 1 2 3. Mesti ra iso. Ra iso. Angel iki. Slogane angel ya Mbah ya. Oke, terima kasih ya Mbah ya. Berjumpa lagi kapan-kapan pokoknya. Ono nganu, cabe-cabean Mbah. Telu. Oke, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.